ana bonuse. Yo liyane gede-gede kuwi gunane apa kan iso madeni. Yo, lu ora ngomel. Wah, orang-orang aku ki dipenuhi wong Astina mergo aku dikongkon karo bapak. Iki jane nyulayani kodrat durung sama kok wis metu Petruk. Nek metu Petruk ki lusan kok. Ditokke sore ya kena, ditokke bengi ya kena, ditokke esuk ya kena. Nek ora metu malah hawane kan nesu wae. Sapa-sapa damu kabeh itu siji dua amuk mergo kagul. Iki tak nggone Sanumati dasare aku ketemu Mbak Anis juga iki. Nek upama nentratamu bendina ketemu wong iki ya anak buahe Pak Ngatijo. Cok ndereke Pak Wisnu Hadi Sugito. Nek aku ra ki Samedi Hadi Sukodo. Cok ana sing muni ki Samedi Hadi Subawo, aku nek cangkeme ya. Ana sing ki setruk. Pokoke manut wae. Monggo badhe nyaosi napa Mbak Anis. Kula ngene sangu kanca koran iki wis anggar krungu sinden ngono iki wis sesuk rambut sing putih tak semir. Sing penak mawon. Halo, Mbak. Napa Mbak Anis? Lagu biyen kok. Ayo. Jineman monggo manut mawon. Kula tambah iki kena, kandhek iki kena. Alon-alon mawon. Nggih, jenengan kandhek nggih. Nggih, derek. Tekate niki sing geber Mas Keli. Mas Keli iki oh tenan, pember sing paling jos. Serba bisa. Nek cara tak diri ya pember kan iki Samedi. Wah, ya iki tangan siji sing muni. Aku ya nek tanganku wis kecedet iki. Jane ya mergo ora iso. Dasare ya kanca-kanca iki sing gampang kuwi sak ora-orane kuwi ya sarjana seni. Sing endang ya sarjana seni. Sing gawe pom ya sarjana. Nek aku sarjana penipuan. sarjana. Durjana.
rambut aja putih-putih. Nek nyanding sinden kaya ngene iki jan marake dubrika. Jan kena nganggo gawe tangga temenanan nggih. Dina sewu jenengan sing kula suwun Mbak Anis, mergi pompongane niki kah guru. Mas Klin iku ya guru sinden. Sing rebak ya guru sinden. Napa maneh sing ngendang ya guru sinden. Iki niku guru mutan. Kalau sinden iki guru mutan. Kaya jamanan cerapati ning Kudus kae do golek kamar dhewe-dhewe. Zaman jen. Wah, iku ora urung aku ya dipluyuk Kurawa. Mergo pancen Kondur Bu. Ndara-ndara dewa dituke Kurawa. Kok capok Prabu beto kami ya. Dandan.